Zaman biyen tahun 2000 kan mboten disiplin banget terus zaman seniki. Protes yang menangi zaman pawang potong niku. Dan ternyata alhamdulillah pada kula mandan telat gini masuk dan walaupun pawang potong alhamdulillah sakit mengikuti ngantos dugi satriki. Setiap balik sekolah bukati orang arah keong nang akhirnya balik sekolah dodol es lilin. Karangan wedhus ke bar 43 wedhus itu wedhus e bapak nyung. Wedhus e tanggane nyung, Pak. Jenenge Maro. Berikan dan bahasa Maro. Kula sangat menangi hal-hal seperti itu. Maro. Terus tiang tanggane kula niku pada urunan kada usaha dan kula ketempatan panggenan dan ketika pada Idul Adha menika kantun disati kita bagi hasil. Lah kula sing bertugas angon wedhuse. Nggon angon wedhus ya karo nyambi dodol es. Ngene kan si jarang tiang kada kulkas. Nah, kalau niku punya ide inisiatif diperintahkan bapak kula dodol es lilin keliling. Mandan wis ana sekitar seulan yang mikir, ramane nyong dene malah perintahnya kon kerja ya. Dene ora kaya ramal liyane. Mandan mangkel nyong nek es rupayu nyong bali. Pas bali tekan ngarepan omah nyong. Lagi jenenge yang rumah. Dan omahku cak anu doyong ngetan cagak mulon. Nyambe sadar tekan ngarepan omah jebrenya anake wong larat. Nyambe mikir nyambe pak anake ora duwe. Bareng weruh kula omahe kula kados niku urung buka klawang nyang wis balik maning dodol es. Nyambe sadar jebrenya anake ora duwe. Kula akhirnya punya semangat. Rasane kula mboten dieksploitasi teng wong-wong kula karena saya sadar karena jeblek kula anake wong ora duwe, Pak kakang bakayane kula mangkat sekolah be sangu welut, sangu godhong budin. Yen apa ditelaring Pak Guru. Begitu punya cerita kula wekdal SD dan saya pun dodol es lilin dinten-dinten bali sekolah. Wong angger tuku es kula niku seneng. Mien apa cilik misel-misel ireng kuncir siji. Akhirnya wong ngundangi nyang Inul. Ini tahun 2000 aku muter saatku muncul pertama kali Inul Daratista. Setiap wong tuku esek lo ngomong iki. Mumpuni kowe mbok anake Arwan. Nggih Pak, kula anake Arwan. Jajal kowe goyang berdhisik bisa ora? Jenenge bocah. Diperintah ya manut. Lo goyang ber masih lemah bolong. Tapi mien ya sih bisa tapi ora pantes. Masa punya goyang ngebor morning. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alhamdulillahilladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidz asatidzah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khosdimateng akhirul kiram panjenenganipun Ramo Kiai Hasan Muharir ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabillahi khosdimateng akhirul kiram panjenenganipun
Romo Kiai Mas'ud ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula sadong barokah doanipun. Dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kawula serpat asma karimipun. Saestu katahat kinahormatan ingkang tansah kula pundi-pundi nulinjih ingkang tansah kawula pauzimi. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Tegal Sari, wabilah hos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa beserta Ibu saha punggawanipun, Bapak Sedis, Bapak Kadis, Bapak Ketua KMD, Bapak KTPPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Tegal Sari tansah kula hormati. Wabilah hos dumateng keluarga besar Jamiah Mushola Sirajul Huda ingkang tansah kula hormati nulinjih tansah kula muliaken. Wabilah hos dumateng keluarga besar Majelis Taklim saking Al Barokah ugi dumateng keluarga besar Jamiah Miftahul Jannah. Wabilah hos dumateng keluarga besar Majelis Taklim Al Alim ugi dumateng Majelis Taklim Ainul Huda ingkang tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula muliaken. Wabilah hos dumateng Jamiah Simputuror saking Muslimat Tegal Sari tansah kula hormati. Boten seped dumateng Ibnu IPPNU, Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, Rekan Pansor Pemuda Karang Taruna wonten ing tlatah Tegal Sari. Wabilah hos dumateng Muslimin Muslimat Ansorin wal Fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Pak Kultrasi, Pak Kultomat, yang belum nikah, yang belum disunat, boten ngira-ngira sahormat sedaya santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, dudaran dandang cepeto rapi, sing tua-tua dan cepeto tindak haji. Amin Allahumma cepet mati. Sedaya sing rawuh wonten mriki diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi yuswa kanthi sangu ibadah, ibadah ingkang istiqomah. Amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing mrika majelis, saged bermuasyarah bil wujuh dalam rangka peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar Jamiah Muslimat wonten ing tlatah Tegal Sari, khususipun saking keluarga besar Majelis Taklim Al Barokah Miftahul Jannah saking Al Amin ugi saking Majelis Taklim Ainul Huda ingkang mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, dari mulai bulan Muharram, bulan Safar, niki alhamdulillah bulan Rabiul Awal 3 kali kula ngaos wonten Tegal Sari. Alhamdulillah. Makin niki kula medal saking daleme transit niki kathah sing kaget. Mau metu kang mobil klambine putih siki malih ireng. Ora ganti nang endi?
Lagi niki kata lari-lari salaman, sing jenenge lari kadang kan tangane pating cawel. Lah lagi salaman niku sing tangan salaman, tangan kiri nyawel gelas. Nah, wonten wedan toya teh tumplek lah tenggene bajune kula. Kalos bajune kula putih dados mangkene iki mandan terus kathah. Sehingga mangkene iki datakan didisit matur nuwun niki alhamdulillah sinoso ngaten panitianya luar biasa sangat sikap. Matur nuwun sangat bulike kula langsung mundhut baju untung gawa klambi angger ora. Nyilih klambine muslimat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengawasan dinten menika alhamdulillah dipun sangkuyung kali 4 majelis pimpinanipun Akhirul Kiram panjenenganipun Romo Kyai Hasan Muharir. Alhamdulillah niki disangkuyung kali 4 jamaah wadon kabeh. Aja main-main Pak Pulana karo wadon. Nyatane mumpuni kita mriki malih juga wasilah perantara wong wadon. Wingi kejadian Bu, wonten sayembara berhadiah duit 1 miliar. Duit 1 miliar. Kathah napa kathah? Akeh napa kathah? Ya akeh tur kathah. Duit 1 miliar menika akan diberikan kepada pemenang sing kersa nderek pertandingan. Pertandingan ini ku harus nyemplung gelombang isine baya. Pokoknya uli 1 miliar ketika nyemplung gelombang isi baya mentah selamat ya gue sing berhak uli duit 1 miliar. Ternyata pengumumannya berlangsung sampai 1 bulan. Sampai sana likur dina berlalu jam 11 orang anak sing daftar. Tapi pas hari H, hari ke-30, warga ramai sangat berduyun-duyun sami kumpul teng gene Plumbang. Bukan arepnya plung tapi arep nonton. Sahabat geser dadi pane banyak. Lah akhirnya barang sampun detik-detik penutupan pengumuman dan tetap boten nonton sing daftar. Akhirnya panitia mancing kanthi hitungan terakhir penutupan pertandingan kanthi ngitung 10, 9, 8 anak sing nyemplung jegur teng gelombang isi baya. Sing nyemplung niku piyayi kakung umuran 40 tahun. Dheweke ngulangi buantere luar biasa dikeprok tangane kali sing nonton dan ternyata karena semangat sing nonton menika juga memberikan dukungan. Alhamdulillah sing nyemplung niku selamat masih tanggul kali ora kecatek baya. Alhamdulillah. Dan itulah yang menjadi pemenang dan berhak mendapatkan duit 1 miliar. Alhamdulillah. Pemenang naik ke atas panggung, panitia memasrahkan duit 1 miliar. Ternyata si pemenang ngomong, "Pak, stop, aja gugupan diwakil aku ki duit 1 miliar." Nah apa sih? Aku arep takon miki sapa sing jejak nang kamburi. Bisa aku nyemplung ki mergana sing jejak nang kamburi. Jangan orang sing aku. Aku takon siapa sih miki jejak nang kamburi orang sing aku. Akhirnya pemenang ngomong, "Ya wes, sing aku takoki 500 juta, aku juga 500 juta ki hati tak bagi loro." Ana sing ngacung jeble bocone dhewe. Cerita ini menggambarkan bahwa di belakang suami-suami yang sukses ada istri yang luar biasa. Di balik suami yang sukses ada istri yang berani mendorong suami. Tapi dijejak maring gelombang isi baya yang mikirnya ping 1000 Bu. Ujian negatif luar biasa. Jangan salah, Siti Khadijah adalah istri yang luar biasa. Walaupun beliau maaf janda 2 kali,
tapi beliau menjaga kesuciannya luar biasa. Menikah dengan Kanjeng Nabi, bahkan manusia yang pertama dipun islamakan kali Kanjeng Nabi adalah Siti Khadijah, sampai dipun sebutlah beliau Ummul Mukminin, yang menikah ibunya orang-orang yang beriman. Maka Siti Khadijah piyambak ingkang menyiapkan Kanjeng Nabi tindak tenggene Gua Hira. Bahkan Siti Khadijah lah ingkang menenangkan Kanjeng Nabi ketika beliau begitu rasa was-was ketika menerima wahyu saking ngarsane Gusti. Semanten ugi kita sebagai seorang perempuan, alhamdulillah yang namanya muslimah, bahkan satu yang hadir wonten mriki dimotivasi kali wong wedok sing luar biasa, bahkan 4 majelis taklim ingkang ngawontenaken pengajian menika juga wadon kabeh. Bukan berarti kita seorang perempuan cari ilmu untuk mengalahkan tiang kakung niku mboten. Justru seorang suami mendidik anaknya adalah ketika pilihan ketika membangun keluarga, mulai dari milih seorang istri tadi sampun mulai mendidik seorang anak. Maka mugi-mugi yang istri wonten ing Tegal Sari menika khususipun semua keluarga besar muslimat menjadi istri ingkang sholihah, ingkang manut kali seorang suami, membentuk generasi ingkang sholihah, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin Allahumma. Bu, Ibu, mriki wonten Tegal Sari nek pengaosan bar zuhur biasane sekapan rampung jam pinten? Jam 5. Ngasari jam pira? Setengah 6. Padahal wong Tegal Sari ya apa? Mulane Kanjeng Nabi ndawaken, Bu, sholat fardu sing paling berat adalah sholat asar kali sholat subuh. Niku sholat fardu sing paling abot. Mulane ning pengajian bar zuhur kados niki sepisan niki wayah-wayah ngantuki. Ceramah ditinggal ngantuk ke sakit hati, Bu. Sakitnya itu di sini. Soalnya wong ngantuk bahaya. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro lha sedurunge jenengan ngantuk wis tak babak dhisik. Apa maning ngaji kok rampung jam 5 aja, nyong mati-mati banget orang panitia. Kalau paling emoh, paling wegah jenenge pengajian rampung masih jam 5 sore. Jenenge wong wadon, Pak, pengajian rampung jam 5 orang langsung balik rumah. Kalian mampir sumpah. Balik ngaji. Saripa. Balik ngaji apa? Buritan. Balik ngaji dari sore teman cari Pak. Iya nung kiai ini doyan ngomong. Ini Saripa mampir di si dari rumahku. Aku nembe kalau kamar mandi tek 9 juta. Cerita kamar mandi 9 juta setengah jam bewek. Nanggalan saya ketemu karo Yusol. Saripa balik ngaji apa? Iya Bu Sol. Dan sore temen Saripa yang mampir di si dari gone ritem. Jadi ritem nambah gawe kamar mandi tek 9 juta. Alah Saripa rasa percaya karo mongane ritem ketek ngomong kaya entut. Bisa nih kaya entut Bu Sol. Iya kaya entut. Anak bune tapi langka bentuknya. Kalau kamar mandi 9 juta, utangnya nanti di anak kan kaya entut. Terganggu macam 6 kurang seberapa. Burung sholat ngasar wis ketabrak maghrib. Nambah wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Anaknya jawab, Ma, jawab Ma. Bapak gitu loh anaknya diwawiki di sini Pak. Punya nonton berita serius banget gitu.
Ada berita nang Medan bom bunuh diri rame banget. Malah ngasih catur beti haram nang barang kira-kira rame banget ini. Lakukan wis namek banyu. Kerisan gawe kowe ku perintah aku. Astagfirullahaladzim Pak. Ngembali ngaji urus sholat ngasar. Karena kita dicewoki. Anaknya semorma ngomong karo bapake. Kenapa? Bapake seneng nganggo tungkak mah. Mulane nanti anak gue bareng karo piyunge. Soalnya punya gue ramane senengnya nganggo tungkak. Piyunge bingung ngene sholat akhirnya wis mawi iki putrane jam 6 urus sholat ngasar ketabrak maghrib. Sholatin nyate kolong. Sholli fardul maghribi salasa wal reboni wal kemisi. Sholatnya dirampet. Mulane kula nyuwun mong gawe kasih bening boten sampai terjadi ana wong nganggo tungkak. Sebab Gusti Allah dawaken innas sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat adalah kewajiban bagi setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Kalau kita disiplin sama Allah, Allah pun gone awe rezeki disiplin karo manungsane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Karoyo-royo panjenengan tindak rawuh wonten mriki dalam rangka membuktikan cinta kita kali Kanjeng. Inilah cinta kita kali Kanjeng Nabi disebut mahabbah. Anjek Kyai, matur nuwun. Nggih wonten amanah dados mangke kula sampaikan disampaikan seniki jenengan kok gugupan Bali. Tetap di sini. Sallallahu Nabi Muhammad. Tekan apa meja gue? Oh iya, mahabbah. Cintanya kita kali Kanjeng Nabi diwastani mahabbah. Tapi kalau cintanya suami istri namanya mawaddah. Nek mawaddah artinya cinta tanpa pamrih. Mulane pengantin anyar entut rasane nanas. Pengantin anyar nang jero kamar mandan grogi simatun kepengin ngentut. Berarti kimput-kimput cincin itu terkena dicak kompromi. Berarti kimput malah mau ningit gawati. Pengantin kadung jawab, manisnya. Mawaddah entut rasanya nanas. Tapi beda kalau pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin. Manjal kamar Mbak Putri kepentut, jaring bakaku rasanya kepingin jejak. Mbak Putri kepentut, bakaku jawab, permangan patang apa. Makanya di barang-barang Mbak Putri kesandung waktu bakaku mendikam, matanya pecicilan. Orang kemutan bin goni dadi pengantin anyar. Ngaku bareng si wadon kesandung waktu pengantin kakung syok. Aduh dek, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempolnya sing terus-terus pokoknya. Mawaddah artinya cinta tanpa rasa pamrih. Sabar disit yang mumpuni. Insya Allah orang tahun maning untuk terasa nanas. Untuk sementara ya puasa disit. Cintanya suami istri namanya mawaddah, tapi cintanya kita kali Kanjeng Nabi namanya mahabbah. Mahabbah niku artinya cinta sing akeh pamrihe. Kok bisa? Nggih. Karena kita cinta kali Kanjeng Nabi maca sholawat sepisan be, wis ngarep-arepaken pikantuk syafaat, ngarepaken urip sing barokah, ngarepaken rezeki sing lancar, bahkan pengharapan kita lebih gede, ngencan kempal kali Kanjeng Nabi tenggene swarga Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mulane kita diajak ngaji memperingati Maulid Nabi. Maka ternyata kita melebat Rabiul Awal nembe mawon kita tinggalkan sofar.
Wong Arab zaman jahiliyah mengatakan, katanya kalau bulan Safar niku disebut bulan sial. Bulan diturunkannya banyak penyakit, bulan diturunkannya banyak musibah, sehingga wong Arab zaman jahiliyah ngarani bulan Safar jare bulan sial. Sing akhire wong Jawa meyakini nek bulan Safar onten dinten diarani dinten Rebo Wekasan utawi Rebo Pungkasan. Onten ingkang meyakini dinten Rebo Wekasan tengene bulan Safar menika diturunkannya 320.000 macam penyakit lan diturunkannya 20.000 macam musibah lan bencana, sehingga wong Islam teng tanah Jawa ngajak masyarakat kon pada getol nggone ibadah, ora kelalen nglakoni amalan sunnah, derek manakib, derek istighosah dalam rangka nolak bala narik rezeki. Alhamdulillah kita tinggalkan Safar, kita melebat Rabiul Awal. Alhamdulillah. Sit kok masih kelalen mumpung tasih hangat lagi amanahipun wonten amanah saking Pak Kiai saking panitia dene amanahipun mumpuni kayak surat cinta mumpuni mongko anggere ngajine ngasih tekan jam 5 amplope tak tambahi. Dengan delpu tulisannya kayak gue, cuma kebablasan gue macak. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya alhamdulillah pengajian hari ini terlaksana di Sangkuyung kali 4 jamaah muslimat teng Tegal Sari. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk mengganti kotak amal duitnya masih disaku jamaah masing-masing. Bisa telung larik boleh maca dawa banget. Ngapunten sangat Bu, jenengan rawuh mriki sepindah memperingati Maulid Nabi, yang kedua badhe ngaji, yang ketiga silaturahmi, yang keempat ngapunten jenengan badhe disuwuni infak sedekah ikhlas boten? Saestu temenanan, nek temenanan monggo ibu-ibu sami ngerokok sak dompet. Sing orang gawa dompet utang disit karo sebelahe. Sesuk nek ketemu disarutan. Monggo bapak-bapak sami ngerokok sak kathok. Bapakku sarungan berarti ora kathokan ya. Monggo panitia sampun nyapaken kotak infaknya. Menika nggih Pak panitia teng ngandhapit gedang. Alhamdulillah direwangi niki badhe ngedaraken kotak infakipun. Monggo kanthi panjenengan menyiapkan infakipun, kita sambil kali maca sholawat kangge tambahi mahabbah. Shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbaning kita tetap keliling. Saya mewakili segenap panitia mengucapkan sing maringi matur nuwun sangat, sing boten maringi kepangetan banget, sing ngethok-ngethok turu tak dongake lemu kaya sapiku. Kasih ingkang sampun ikhlas memberikan sebagian harta panjenengan, mugi-mugi dipun kanthi rezeki kanthi murah kanthi barokah, rezeki ingkang kagem sangu ibadah, lantusaken putra putri kang sholih lan sholihah. Amin Allahumma. Janjinipun Gusti Allah, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salihabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Sapa wong parang siapa rasa memberikan sedekah teng dalane Gusti Allah ibarat nandur wiji siji tukule 7. Tukule pi setiap angka mangke cabange 100 ping 7 pinten Bu?
700 besi ditambah wallahu yudhaifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki. Moga-moga saya sampai rawuh wonten mriki kahadir wonten mriki sedawuh panjenengan kangge nolak bala kangge narik rezeki amin Allahumma. Rabiul Awal sinten piyantune boten senang nyambut lahir Kanjeng Nabi. Jangankan kita yang dari bangsa manusia, dari bangsa jin saja senang nyambut lahir Kanjeng Nabi. Yang jadi tumbuhan jadi hewan pun senang nyambut lahir Kanjeng Nabi. Seluruh isi alam jagat raya bingah nyambut lahir Kanjeng Nabi. Jangankan kita yang orang muslim, yang non muslim saja, yang kafir saja senang nyambut lahir Kanjeng. Salah satu contohnya adalah pamami pun Kanjeng Nabi yang bernama Abu Lahab. Bu, ibune kenal kali Abu Lahab? Boten, pada karo nyom. Aja sampai kenal ketemu mawon aja nasi. Karena walaupun Abu Lahab pamani pun Kanjeng Nabi, sepule Abu Lahab wong kafir durhaka durjana, boten purun iman kali Gusti Allah, boten purun taat kali Gusti Allah, urip sakarepe dhewe, bakal tukang fitnah kali Kanjeng Nabi. Antuke fitnah dumateng Kanjeng Nabi luar biasa keji, sebojone pun tukang fitnah. Ya wis dadi durhaka durjana wong kafir, bahkan bajingan tengike nemen. Maaf wis bajingan ketambahan tengik. Saking lawas senggone dadi kafir sampai expired, you know. Kadaluarsa saking lawas senggone dadi kafir, Bu. Sampai-sampai tan Al-Qur'an ditambah surat ingkang kaping 111 namanya surat Al-Lahab, menceritakan bagaimana kafirnya Abu Lahab, tukang fitnah sebojone. Bahkan Allah menikah surat Allah menceritakan bagaimana siksa alam kubur Abu Lahab. Tapi tandene kitab Fathul Bari dipun riwayataken jebule Abu Lahab waktu urip nang alam dunya pas dina Senin kelahirane Kanjeng Nabi, Abu Lahab senenge luar biasa. Pada kafir tapi pernah seneng nyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Saking senangnya Abu Lahab menyambut kelahiran sang keponakan, Abu Lahab sampai memerdekakan salah satu budaknya bernama Suwaibah. Suwaibah niku budak wadone Abu Lahab. Diutus langsung oleh Abu Lahab untuk merewangi menyusui Kanjeng Nabi. Tapi bareng Abu Lahab urip tetap urip Abu Lahab menika dadi wong kafir. Bareng Abu Lahab meninggal dunia alias mati binmo. Bareng Abu Lahab mati, sak keluargane Abu Lahab diimpeni. Gimana Bu? Tanggene impene keluargane Abu Lahab, jebule barang mati Abu Lahab nang alam kubur dina disiksa. Tanggene impene keluargane Abu Lahab ora anak dina ora disiksa, nang alam kubur dinten Abu Lahab disiksa. Tapi nek dina Senin prei. Kok bisa ya Bu praine mboten dinten Ahad, mboten dinten Minggu? Jadi malah dina Senin prei, kayak napa nih? Lah? Upacara. Marang. Untuk dina Senin prei upacara mboten, tapi dina Senin pernah seneng nyambut lahirnya Kanjeng upacara. Mas. Kamar dewe. Kemen, baik, di mana baik? Barber. Salah. Diuk. Sayangnya niku keterangan hadis mursal. Hadis apa? Mursal niku hadis sing rusak ora kanggo kok disampaikan aja salah.
Pada niku makan niki keterangan hadis mursal saged ditarik kesimpulan. Ternyata wong kafir mawon pernah seneng nyambut lahir Kanjeng Nabi. Lah maning kita sing tulen wong Islam. Tapi kita gone memperingati Maulid Nabi akeh sing madani. Jere orang anak tuntunane sahabat orang lakoni. Jadi si sami mempermasalahkan hari lahirnya Kanjeng Nabi, yang mempermasalahkan amalan kita, anak si pada bingung masalah lahirnya Kanjeng Nabi. Si pada ngalani kita niki bid'ah, karena jare Kanjeng Nabi lahir niku sanes tang bulan Rabiul Awal, jadi tang bulan Rajab, nasi ngendika bulan Ramadan, nasi ngomong jadi bulan Syawal, dan si ngendika jadi bulan Muharram. Bukan ontel sing ngendika cari tanggal 12 Rabiul Awal bukan hari lahirnya Kanjeng Nabi, tapi hari meninggalnya Kanjeng Nabi. Sehingga wong kanak-kanak pada sing ora paham karo kita, jadi kita amalane bid'ah orang anak tuntunane. Maaf, sampaikan kepada yang tidak sepaham dengan kita bahwa kita memperingati Maulid Nabi tanggal bulan Rabiul Awal bukan memperingati meninggalnya Kanjeng Nabi. Wong kita gone mulutan orang nang bulan mulut tok, gone mulutan orang nang bulan Rabiul Awal tok. Wong acara hajatan, mantenan, khitanan, diwacakaken tawasul, bahkan kita dina-dina maca al berjanji api, dina-dina maca Maulid sing tutur nggih sae. Yang namanya kita maca sholawat, begitu senangnya kita kali Kanjeng Nabi. Bukan kita memperingati meninggalnya Kanjeng Nabi. Merasa cinta kita begitu luar biasa. Kesepakatan ulama sekalam dunia ingkang langkung tepat mendekati persis lahirnya Kanjeng Nabi ini ku tanggal 12 Rabiul Awal. Terlepas entah niku kula panjenengan sedaya gone diwaca wastani bid'ah, kita niki nglakoni Maulid Nabi estestu bentuk cinta kita tambah mahabbah dumateng Kanjeng Nabi, sampai Kanjeng Nabi ngendikaaken kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Amin. Diamini Bu. Terlambat. Ulangi. Nabi ngendikaaken pilih kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet ana ing swarga. Allahumma amin. Sebelah tengen kene Bu, ibune kepingin mlebet swarga? Pengin ngisawi pelem Bu. Yang belakang sana halo. Iya, yang belakang masih sadar? Iya, keduman senek napa mboten? Mboten? Mulane makate sing kasih. Ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Allahumma amin. Ibu kepengin masuk surga Bu? Kepengin. Sebelah kiri ngarep mushola Bu. Ibune kepengin mlebet swarga? Pengin aja apa pengin banget? Pingin banget. Bapakku, assalamualaikum. Bapaknya kepingin mlebet swarga? Pingin banget. Pak Lurah kepingin? Pengen apa? Mumpuni. Ya Allah Lurah. Gunung sebelah Lurah gue sih kendel. Maaf ya Pak Lurah, aku nggak mau jadi yang kedua. Sinten piantu dan boten kepingin mlebet swarga. Jangankan Mbah Kiai kita, jangankan Pak Lurah, jangankan Mumpuni, jangankan jenengan, maling bae kepingin mlebu surga. Mana takone? Tapi Nabi dawuh kullu ummati yadkhulunal jannah, kabeh umatku bakal mlebet swarga, tapi ilaman aba, kecuali sing emoh. Emoh cara mriki napa? Sami emoh cara mriki emoh. Napa wonten tiyang sing emoh mlebet swarga? Ih akeh.
Wong sing ngomong mlebu swarga bu kon salat moh, kon maca Quran, kon puasa Ramadan, kon melu pengajian, kon melu sedekah, kon rukun karo tanggane, kon maca sholawat, kon bayar pajak. Wong sing ngomong mlebu swarga kowe lurahe tak rewangi. Kurang apa nih boleh jadi mumpuni. Langkah-langkah kaya nyong. Lah ya gerlurah sampai sambutan nang pengajian nyinggung pajak kan disenengi nang wargane. Pengajian nyinggungi pajak. Tapi kan aku pengertian lurahe. Langkah-langkah tukang sama kaya nyong. Biasa nang gerti rewangi melu nambah amplop. Biasanya orang ya apa-apa. Santai baik, jangan terlalu dipikir. Nanti gampang saya tunggu di belakang. Dorai langsung pucat. Sapa wonge ora kepingin mlebu surga, tapi jebule ngaku kue gampang, tapi sing angel diakui. Ulang, ngaku niku gampang tapi sing angel diakoni. Contoh, mumpuni ngaku dados putrane Pak Lurah. Kula ngaku, tapi pertanyaannya, apakah Pak Lurah mengakui mumpuni putrane Pak Lurah? Tidak. Takon lurahe. Ora sampe lu ikut campur Yu Saripah. Melu bayar lino ora. Tapi melurunan ya. Ngampurane Yu Saripah kelalen. Jadi kayaknya judulnya Kiai Urunan. Ya serelo temen. Ngaku gue gampang tapi sing angel diakui. Kita ngaku jadi hambanya Allah, tapi pertanyaannya apakah Allah mengakui? Kalau kita hamba Allah yang sesungguhnya, ake mau ngaku jadi hambanya Gusti Allah, tapi sholat babar lokas, pengajian ora doyan, ngomongnya Allah wata kela sifat ela seni patu pamer pelit bertitil kujen jantil keyupil kudani. Ngaku gue gampang, tapi kan sing angel diakoni. Mulai Imam Al-Ghazali ngendikaken tengene kitabipun Ihya Ulumuddin wonten sekawan model manungsa ing alam dunya tekan akhirat. Yang pertama, kata Imam Al-Ghazali, ada manusia yang sa'idun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Tulis. Nasta buku napa boten? Biasaan. Bapak Assalamualaikum. Bapak ke nasta buku napa boten? Boten. Betul pulpen napa boten? Betul. Kunti pulpennya? Bilang? Kejagongan. Ya bos, kayak mancing-mancing deh. Rasa diterusin. Yang gak bawa buku pulpen gak apa-apa, wong saya gak ada niatan mucal. Soalnya kan metode ngaji ada dua. Yang pertama metode ngaji hasbi. Apa bu? Ngajinya para santri kalau berangkat ke pondok bawanya buku sama pulpen, ngajinya ditulis di buku, dimasukkan ke dalam pikir, ke dalam hati, dihayati, diamalkan kehidupan sehari-hari. Niku ngajinya santri. Tapi kalau sore hari ini ngaji kita namanya samai. Mau apa bu? Rasa gawa buku pulpen kantor rawuh ning pengajian mitangataken memperhatikan mispikantuk pahala alhamdulillah. Sesapu-sapu ngajine samai anak-anak kita titipaken tegene Mbah Kiai. Zaman saniki nek anak boten didasari agama uripe sembrono. Kalau orang tua hanya mendidik anak supaya pintar, salah.
Wong tua nek didik anak mung sekedar ngarep-arepaken pinter, salah karena saniki Google mawon lebih pinter. Jangan dibodohin bocah zaman seniki, bocah garap PR sekolah dikarapan internet betul kabeh itu. Kalau orang tua didik anak sekedar pinter salah, tapi kalau orang tua didik anak pakai akhlak, pakai adab, niku nembe bener. Karena sak pinter-pintere Google orang ngajari akhlak, Google boten ngajari adab. Nikilah bedane Bu. Biyen zaman-zaman kita masih gadis kecil, bapak masih bujang, tengah wengi dolanan conjang, dolanan kopak sodor, anggar padang bulan pada metu rumah, pada dolanan umpetan akarangan gendong-gendongan, bali orang meteng. Bali sekolah panas gawa sarung, hari pinggir kali, lanang wadon bujang perawan melayu, butuh nebrung nang keduma kebiur, kan sarungnya melambung. Ngelangilah kayak iwak kating ngenggek. Min muda bareng lanang wadon orang nasi pikirane kotor. Kita nonton sing pikirane ngeres. Kenapa pada saat itu lagu-lagu yang viral di zamannya kita nonton si mancing syahwat, kita nonton si mancing nafsu. Bukan berarti wong yen orang anak cinta, ada lagu tembang cinta min Asmorodono. Contoh malih umpama seliramu sekar melati, aku kumbang hitam. Nah, tembangnya membuat nanti banget Bu. Bocah zaman seniki lagu cinta zaman syahwat. Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak kentuk, tak kentuk, tak kentuk. Enggak, lagu zaman seniki kan mancing nafsu, mancing syahwat. Maka jangan heran, ake bayi dibuang pinggir jalan, ake bayi pada dibuang nang tong sampah, ake bayi pada dibuang nang kali. Bahkan bocah SMP 14 tahun, nusewu hamil di luar nikah. Saking bingungnya bayinya dibuang nang tong sampah. Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Jadi karena kurang ngapusi, ini soal. Mulai zaman saat ini Bu, bukan saya berarti bermaksud untuk kembali lagi ke zaman dulu, tidak. Tapi setidaknya orang anak-anak kita ini diajari akhlak, diajari adab. Hampir zaman sedikit ical rasa adab bocah karo wong tua. Masya Allah, na'udzubillahi min. Maka tugas kita sebagai orang tua harus didik putra putri nih. Moga-moga anak-anak kita tidak hanya sebagai perhiasan, tapi bisa jadi qurrata a'yun, penyejuk hati tiang sepuh dalam mata tentunya akhirat. Allahumma amin, Allahumma. Sing sepuh ngajine samai, anak-anak kita titipaken tegene teteki. Bu, Ibu, Imam Al-Ghazali ngendika akan ada 4 golongan manusia. Yang pertama, sa'idun fit dunya wa sa'iyun fil akhirah. Seneng nang dunya tapi cilaka akhirate. Kok bisa nggih? Karena waktu di alam dunya dititipi ilmu derajat pangkat, dititipi banda dunya, diparingi urip, diparingi badan, orang go sangu ibadah. Bakal ngaku nek urip karepe dhewek, badan anggepe badane dhewek, bocah anggepe bojone dhewek, anak anggepe anake dhewek, omah anggepe omahe dhewek, meteng anggepe meteng dhewek. Cecet panas sing janggal. Bu, Ibu saged ngadeg hamil mergo sinten? Babake. Lho ya salah paham. Saged ngadeg hamil mergo kuasane Gusti Allah. Mergo babake. Segala urip-penguripan kita kabeh mergo Gusti. Jenengan sholat Allah boten untung. Bapaknya boten sholat Allah pun boten rugi.
Tapi ini bukan masalah untung rugi nih Gusti Allah, tapi menungsa sing butuh Gusti. Kita butuh Gusti Allah apa butuh? Lah butuh banget. Kalau paringi pirsa, seliter oksigen rumah sakit regane 20.000, nitrogen seliter rumah sakit regane 10.000. Kita urip teng alam dunia merganti nanti lagi nyedot oksigen karo nitrogen, Bu. Men bisa urip sadina kudu nyedot 2.880 liter oksigen per dina per manungsa. Men bisa nyambung urip kudu nyedot 1.370 liter nitrogen sedinane per manungsa. Ayo gitu bareng-bareng kudu bayar pira kita bakal sedina. 2.880 liter oksigen ping Rp20.000 ditambah 1.370 liter nitrogen ping Rp10.000, berarti kita sedina kudu bayar 185 juta per dina per menungsa. Jajal nek Gusti Allah dagang 185 juta ping 30 dina sebulan kita kudu bayar 5,5 miliar per bulan per manungsa. Gua albekane truk urung gue bayar pangrungone, urung gue bayar paningalane, urung gue bayar entute. Iya bisa ngantar kalau tidak ke rumah sakit kok, Bu. Laras lah karena manungsa urip ning alam dunya ngakune urip karo dewek. Badan anggape badane dewek, rezeki anggape dunyane dewek, omah anggape omahe dewek. Padahal Gusti Allah takon, "Fabi ai ala bikuma tukadziban," nikmat sing pundi malih sing badhe didustakan. Padahal kita niki makhluk sing paling apik bentuke. Sampai-sampai Gusti Allah ngendikaken laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita manusia bentuk si paling sempurna, paling apik awake, paling apik bentuke. Lah kok diparingi urip, diparingi ibadah, diparingi kesempatan, orang go sanggup ibadah jenenge sombong. Napa, Bu? Sombong teng sinten? Sombong kok kali Gusti Allah zat Maha Pencipta jenenge nantang perkara. Mulane golongan sing pertama iya seneng nang dunya, tapi paling cilaka akhirat sebab diparingi urip orang gelem ibadah. Nauzubillahi min. Tapi ada golongan yang kedua namanya saqiyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Perkasa nang dunya tapi bahagia akhiratnya. Allahumma amin. Amerika tentukan tandur kata tukang tandur pemeriki sedinten bayarannya pinten? Ngantos tekan sore sewidak seket, ngantos dugi setengah hari sedina 50.000. Anak tukang tandur sedina bayar 50.000 tapi sholatnya orang ketinggalan, ngibadahi temenanan, puta-putih kon pada mondok kon pada ngaji. Walaupun sedina bayar 20.000 tapi gue putane ngaji bocah manut-manut, gue ngisi pedaringan cukup, gue puta-putih sekolah anaknya pintar-pintar ngangkat derajatnya wong tua. Oh 20.000 tapi barokah niku bukan saking akeh duit, tapi barokah niku saking tentreme jiwa. Barokah niku bukan dari kuantitas jumlah, tapi dari kualitas cara golek duit. Tapi ana wong pangkate dhuwur, derajate tinggi, dunyane pirang-pirang, tapi ternyata golek duit curang, sikut kanan sikut kiri, bahkan korupsi, bahkan ngapusi. Iya anaknya masih tekan sarjana, di kursus-kursusnya diles-lesna, tapi karena wong tua nih golek rezeki ketetepan barang haram. Bila anaknya jadi tukang mabuk pengedar narkoba, sebelum golek duit senangnya gawe curang, sikut kanan sikut kiri golek akeh tapi orang halal, akhirnya tepi dari barokah. Tapi tukang tandur musuh dakewu bisa dina, ternyata sholatnya ketinggalan ibadah temenanan, sing angkat derajate wong tua putra putri ning merga rezekine bersih. Allahumma amin. Ini kula ngaji Bu teng Desa Serusu Juru Tengah, Kecamatan Puring, Kabupaten Kebumen. Saya lagi pengajian ditariki infak persis kados mangke niki, tapi kita mau gedung MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Puring Kebumen.
Kula ditariki infak, lurah ditariki infak, camat, Kapolsek, Ramil, semua yang hadir niku ditariki infak Pak. Tapi untuk kejadian ini sering terjadi dalam pengajian, jarang diperlihatkan langsung. Gini ku anak tukang rongsok Pak, derek ngaji. Tapi jane nang omah mungkin orang niat mangkat ngaji, niatnya golek rezeki. Mau dheweke nganggo celana 3/4, kaos bolong-bolong rusuh, gawa karung, kandi isi botol plastik bekas, dheweke gawa tas ransel. Dan ternyata semua yang hadir ditariki infak kecuali si tukang rongsok ini. Pemulungnya badan ditariki infak. Padahal si nariki infak liwat nang ngarepe tukang rongsok. Tapi diliwati mungkin si penarik infak batin lah. Kadar tukang rongsok. Ya orang mungkin apa yang mangan sedina bangel, mungkin si penarik infak berpikir begitu. Ternyata barang si penarik infak liwat, pemulungnya terus undang, bu. Pemulungnya ngundang si nariki infak. Ternyata pemulungnya terus ngedalaken tas, tenggene sajroning tas niku wonten plastik bening isi duit 20.000-an, 10.000-an, 5.000-an, 2.000-an. Saya mikir mungkin niku dinan-dinan nggone adol rongsok. Saya sakit baru dengan langsung karena sebelah kanan pangku paling jarak 20 meter. Dan ternyata bareng dheweke niku ngedalaken tas isi plastik ana duwite, dipundhutlah nominal yang paling gede ya 20.000-an. Dicemplungaken lah tenggene kotak infak. Seketika itu saya mau berpikir, iya ya, kadang kita weruh manusia ki mung ditelengke sing etok. Kita kadang berpikir tukang rongsoke pekerjaan nista, tapi sapanya nak jepret tukang rongsok atine mulia. Mungkin bisa jadi jenengan sing hadir wonten mriki kabeh lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang kula? Sing jenengan wonten mriki boten gegede pamrih. Mulane pamrih blas. Tahu ta mriki ya bayar angkot, bayar ongkos, bayar bensin, burung anake jaluk cilok, jaluk balon, jaluk pentol. Burungane ditariki infak ora keduman seneng ngadeg panasan. Berkata nasi bayar parkir, malah kalau duit akeh banget bu. Jenengan lebih mulia ketimbang kula. Lah kula dugi mriki kan jelasan nasi ngamplopi. Bedane jenengan karo nyong. Mulane mbok pilih ana 1-2 kata hal sing apik diamalan jenengan saking omongane kula. Dadosaken jenengan esuk nang akhirat mlebu swarga. Amin. Kok weruh jenengan weruh aku mlebu neraka tulung nyong dicawel. Loh, pembicaraan itu tugasnya berat Pak. Mau sampai bisa ngomongi tapi ora bisa nglakoni. Mau sampai bisa ngomongnya ora bisa nglakoni, awake mlebu swarga tapi cangkeme keri nang neraka. Nyong kuatir. Mulane niki nyong ora ditarikin pakane yo ya kowe. Kuatir kok cangkeme keri nang neraka. Lah jenengan kantun midhangetaken mbok ciri sapa midhangetaken ngendikane para kiai bisa ngamalna. Moga-moga bisa mlebu surga. Umpamane jenengan karo kula mlebu neraka bareng ya yo cawel-cawelan. Moga-moga ya mlebu surga kabeh Allahumma. Amin. Ketone rekasan tukang rongsok Bu. Bahkan terkadang kita niki berpikir rekasan niku adalah wong sing nista, mboten. Wonten kula gadah kiai teng Purworejo, Kecamatan Ngombol. Dia bagian niku seorang kiai santrine kathah banget. Dia bagian seorang hafal Quran. Garwane ge hafizah. Putra-putri pada mondok kabeh nang Sarang, nang Kediri Kloso, nang Tegalrejo. Tapi ternyata pas lagi rame-rame santri pada mondok, lagi moncer-moncere pondoke, ternyata kiai ini kena stroke. Nama istrinya lupa. Nama putranya kelalaian. Sampai nama dirinya sendiri kesupen dia bagai. Tapi satu sing boten lupa gini ku hafal Al-Qur'an tetap melekat di dalam pikir dan jiwa. Sampai-sampai wingi kula ngaji teng daerahipun piyambake. Piyambake rawuh sedawane ngaji nyung ya ngaji nih ya mandananan lucune setitik nih dhewe ku nangis mawon.
Dan satu yang saya heran, hafalan Quran tetap melekat di dalam jiwa. Maka ternyata rekasaniku estes itu bukan yang nista. Anda sudah tukang tandur, Anda sudah tukang rongsok, Anda tukang beres, itu bukan nista. Saya ulang satu malih. Buniku si lagi kena penyakit, lagi kena sakit. Makanya sedina-dinane usahane dados tukang kuli panggul, kuli bangunan, kuli batu, tukang ngari, tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat menambah singgaran nista. Bangga kita walaupun kita tiang dusun, bangga walaupun kita wong kampung, bangga yang bisa berdiri di kaki sendiri dalam putaran kepanasan ini geger atus kernet banting tulang setengah mati, tetap aling ibadah sholat ketinggalan ke rezeki sing suci yang Allah ridhoni, amin Allahumma amin. Lani pantes anggerana pemimpin pegawai ini turu sekali gawe undang-undang keliru. Masa pitik ke tanggane dolan si pitik kena denda, terus pitik temen silane diurus pirang-pirang pengacara penonton dijual. Tapi anak maksudnya bu, cendol kan dawet kan cendol ya wis kayak gue. Kondisi kan urung rampung. Cendol karo dawet, monggo perhatikan gerobake. Bapak-bapak niki pasti sering meniteni dan menengeri. Meniteni dan menengeri. Bahasa Indonesia apa? Mengamati, menyidiki, menyelidiki lurae, menyidiki. Lurae wis laku mancing-mancing. Menyelidiki, menyidiki. Bapak-bapak sering mengamati, monggo perhatikan gerobake bakul cendol dawet, mesti ana wayang garing karo Semar. Betul? Leres. Sing kula bahas Mbah Semar dhisik. Wayang Semar niku sanes raja tapi deke punakawan. Ning walaupun Mbah Semar seorang punakawan, jangan salah. Beliau ini tokoh pewayangan pasti dadi lakone, pasti dadi tokoh utamanya. Karena walaupun bukan raja, tapi ngomong putra-putri raja, didik anak-anak raja. Walaupun ngaten niku Mbah Semar diwastani Lurah Bodronaya. Ngantos dugi sapriki Mbah Semar ora konangan bulanan wadon. Diarani piyayi kakung, tapi kaya wadon. Bokongnya gede, dadane gede. Yang nganggo sanggul tapi darani wadon, ngimpine kaya wong lanang. Jane anane cendol dawet sing viral zaman saniki lagi ngeritik para pemerintah kita. Monggo Anda memimpin, silakan yang jadi presiden, jadi menteri, jadi DPR, jadi gubernur, jadi bupati, jadi camat, jadi lurah, silakan Anda jadi bupati, tapi memimpin kaya dene Mbah Semar. Ini ku disiplin, yo tegas, yo bijaksana, tapi memimpin kaya dene wong wadon nggih menika duwe sifat keibuan. Tegas bijaksana kaya dene piyayi kakung, keibuan saged ngomong karo masyarakat. Ketika yang di atas mereka saged ngomong kita rakyat cilik, orang mau diperintah ngasih tekan isor pun kerasan enak makmur kabeh, muga-muga tetep baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sing makmur dunya akhirat ya Allahumma. Amin Allahumma. Aja cilik ati ke sing dadi bakul cilok. Aja putus asa ke sing dadi bakul dawet. Ada tukang tandur, ada tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Kulo nggih anake tukang ngarit, malah kulo nggih seorang pengembala kambing, wedhus kula 43 lanang kabeh. Sing wadon ora kuthok. Tapi nang wedhus-wedhuse. Masih ngangon. Orang berpikir dan melihat saya yang sekarang, padahal semua sesuatu hal itu dimulai dari yang kecil dulu. Berlian bisa jadi larang regane karena dia mau dipoles, mau diasah, mau dibentuk, mau ditempa. Jadi yang waktu biasa, tapi karena istimewa dan mau dibentuk sehingga jadi luar biasa.
Kula nake tukang arit wong dina-dina babake kula nggih golek suket gompan sapi. Dan kula nggih pengembala kambing. Kula mlebu SDM mantan kekasihkan umur 5 tahun wis mlebu sekolah. Gara-gara esuk-esuk persubuhan 4:30 mangkat marah keong. Barang arah keong rampungnya jam 7. Bocah lagi pada mangkat sekolah. Mau seneng merungkung pada mangkat sekolah. Ketutna sing labari kelas 5 nyamuk kelas 5. Sing labunane kelas 3 ketutaken mlebu kelas 3. Tahu-tahu gurune kula mandan curiga nduge sapa iki. Burung Agus nomor belai gawe beri si keong. Keongnya terjena pojokan kelas. Lah akhirnya kan kula dicucukaken bali tapi gurune kula ngotolane kesuwen sekolah. Pak Karwan, ramanenya jeneng Arwan. Pak Karwan, napa leres niki mumpuni ndoke sampean? Leres niki mumpuni anak kula Pak Guru. Pripun Pak Guru? Anak kula damel nakal napa teng sekolah mboten. Untuk perhatikaken kok minggu-minggu niki mumpuni malah sering banget dolan teng sekolah. Ketimbang niki kayane pada mlayu. Tur mumpuni ya mandan ganggu, mending tuku seragam bae kon sekolah Pak Karwan. Lah non sewu Pak Guru, sepisah mumpuni iki dereng cukup umur tes 5 tahun kan kudune TK. Nah TK mawon. Lah wong katerung desa TK-TK-an temen. Mien tahun zaman sama-sama tahun 2000 tahun niku Bu. Akhirnya ya wis Pak Karwan, ditukono seragam bae ke Pak Guru. Lagi kakang bakayune mumpuni sekolah SDB seragamnya terima lungsuran. Ono mumpuni sing rupanya sekolah ditokono seragam buang-buang duit temen Pak Guru. Ya wis, nyang sing nukokna seragam Pak Karwan. Gurune kula sing nembasaken seragam abang putih. Sampai detik hari ini masih kula simpen teng lemari niku seragam abang putih walaupun wis rusuh. Karena niku kangge pemut, saya berangkat dari mana? Saya nduke sapa? Mungkin kula simpen teng lemari. Dan ketika gurune kula nembasaken seragam abang putih, seneng iku luar biasa. Mangkat sekolah coy. Anak sekolah seneng banget rasanya ketimbang orang yang baik. Jangan nunggu pengalian berita. Beneran dina-dina golek keong. Kumpul karo kanca-kanca seneng banget. Wah seneng banget nang sekolah. Senin Kemis abang putih coy. Senin Selasa abang putih, Rebo Kemis abang putih, Jumat Sabtu abang putih coy. Kan bawang potong bebas apa-apa. Seminggu rati kumbah rutin minggu tok. Zaman biyen tahun 2000 kan mboten disiplin banget terus zaman seniki. Protes yang menangi zaman bawang potong niku. Dan ternyata alhamdulillah pada kula mandan telat gini masuk dan walaupun bawang potong alhamdulillah sakit mengikuti ngantos dugi satriki. Setiap balik sekolah go ganti orang arah keong nang akhirnya balik sekolah dodol es lilin. Karangan wedhus ke bar 43 wedhus itu wedhus e bapak nyung. Wedhus e tanggane nyung Pak. Jenenge Maro. Berikan dan bahasa Maro. Kula sangat menangi hal-hal seperti itu. Maro. Terus tiang tanggane kula niku pada urunan kada usaha dan kula ketempatan panggenan dan ketika mangke seketika pada Idul Adha menika kantun disati kita bagi hasil. Lah kula sing bertugas angon wedhuse. Nggon angon wedhus ya karo nyambi dodol es. Yen kan si jarang tiang kada kulkas. Nah kula niku punya ide inisiatif diperintahkan bapak kula dodol es lilin keliling. Mandan wis ana sekitar seulan yang mikir ramananya deneng malah perintahnya kon kerja ya. Deneng ora kaya ramal liyane. Mandan mangkel nyong nek. Es rupayu nyong bali. Pas bali tekan ngarepan omah nyong. Lagi jenenge yang rumah. Deneng omahku cak anu doyong ngetan cagak mulon. Nyambe sadar tekan ngarepan omah jebule nyong anake wong larat. Nyambe mikir nyong ke pak anake ora duwe. Bareng weruh kula omahe kula kados niku urung buka klawang nyang wis balik maning dodol es. Nyang nembe sadar jebule nyong anake ora duwe. Kula akhire punya semangat. Rasane kula mboten
Boten dieksploitasi teng wong tuane kula. Karena saya sadar karena jeblek kula anake wong ora duwe, wong kakang bakayane kula mangkat sekolah be sangu welut, sangu godhong budin. Yen apa dititelaring Pak Guru. Begitu punya cerita kula hotel SD dan saya pun dodol es lilin dinten-dinten bali sekolah. Wong anggar tuku es kula niku seneng. Mien apa cilik misel-misel ireng kuncir siji. Akhirnya wong ngundangi nyang Inul. Ini tahun 2000 aku muter saatku muncul pertama kali Inul Daratista. Setiap wong tuku es kula ngomong iki, "Mumpuni kowe mbok anake Arwan." Nggih Pak, kula anake Arwan. Jajal kowe goyang berdhisik bisa ora? Jenenge bocah. Diperintah ya manut. Lu goyang oper masih lemai bulung. Tapi mien ya sih bisa tapi karena pantes. Masa punya goyang obor morning. Dan seketika itu pula kula dinten-dinten komunikasi Pak karo tiyang sing tuku esek kula. Jane kula niku jeneng bocah menangan banget Tuhan ngomongnya. Saya setelah ngomongnya, kula kata ngomongnya barang kula niku dodol es lilin. Saya terbiasa komunikasi dengan orang sehingga kula kelas 3 SD, kita tetap dodol es lilin, tapi kula kelas 3 SD, kula punya inisiatif kepingin ceramah dengan cara yasinan, tahlilan, paling yang ngurang puluh lah, ibu-ibu jamaah kados niki, kula ceramah, sing akhirnya mandan dikenal karena tangga desa. Pertama kali ngisi pengajian akbar niku Maulid Nabi teng Desa Pabrasan, Kecamatan Sampang, Kabupaten Cilacap. Sehingga dari situlah alhamdulillah dikenal dan kula kelas sekawan SD pun nonton lomba namanya MAPSI, mata pelajaran seni Islami. Kula derek lomba-lomba niku alhamdulillah kula senang sangat derek lomba. Lomba baca puisi, lomba macapat, lomba geguritan, lomba makan kerupuk yang milu. Alhamdulillah mesti juara siji karena kula mikiran anak orang duwe ngasih tahu dari 2014 2017 saya alhamdulillah tetap juara setunggal. Ngapunten, saya tidak cerita pamer ataupun bukan membanggakan apa ning matase tukang ngarit. Anake tukang ngarit bahkan kula niki nggih pangwedos. Bukan saya cerita pamer awake dhewe boten. Saya memotivasi teman-teman semua sing tiyang sepuh seorang petani, tiyang sepuh tukang tandur, tiyang sepuh tukang rongsok, aja cilik hati, aja dadosaken minder. Justru niku kangge memotivasi. Walaupun orang tua kita pekerjaannya ibaratnya hanya biasa-biasa saja, tapi kalau anak pada gelem prihatin, insya Allah justru anak sing bisa ngangkat derajat wong tua. Amin Allahumma. Amin. Apa mumpuni wis ngangkat derajat wong tua? Belum, menurut saya masih jauh sekali. Karena ternyata wong tua niku luar biasa. Ibaratnya kula pun kados niki pun dari sakit dibayar susuk kuku ireng kasih yang sepuh karo putrane. Karena kula ngantos dugi sak mriki ngeten niki kabeh sing nyapaken ya wong tuane kula. Masih anak lambi model apa sing nyapna ya ramane nyem. Ngantos dugi hari ini saya pun dimanut apa ngendikane bapak biyunge kula. Alhamdulillah muga-muga kita diparingi tiyang sepuh, diparingi sehat panjang yuswa, wiseka manfaat ingkang barokah, diparingi putra-putri sing saleh-salehah. Sasampun mantuk dalam persa diparingi padang jembar kubure, dikampelaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Gusti. Amin Allahumma. Perkasa nantunya tapi bahagia akhiratnya karena orang laling ibadai. Tapi anak tapi nih yang kita cita-citakan sing nomor 3 Pak. Napa niku sa'idun fit dunya wa sa'idun fil akhirah, ya bahagia nang dunya ya bahagia akhiratnya. Allahumma amin. Sinten niku ya ayu ya gagah ya badannya sehat ya ora lali nggone salat nggone ibadah getol sugih maning. Tapi kan Suki ora go sombong, Suki ora go pamer, Suki seneng nyohnya. Suki aling ibadah ramah, Suki gemrapiat, Suki tetap sederhana, sholat ora ketinggalan, ibadah temenanan, seneng takon, langka wong gaya Bu. Ibune nangis sarwi coba ini ya mumpuni cangkeme garing ngomong. Dheweke nglakoni ya urung mesti. Pancen iya Bu, sing jenenge wong ya urip nang alam dunya ora lepas kang ngomongane wong liya. Apa maning wong Suki mesti kabare warna-warna lagi mulai merintis usaha.
anu laku gendong tangan bae jere gendong tuyul. Melu ngaji ya dirasani, awis sedekah jarene pamer. Jenenge manusa gawe apik yang mesti ana bae dalane sing anu mandan ora kepenak, mandan rokel. Tapi kan ujian. Ujian iku mboten namung sekedar susah, sedih, sakit, mboten. Yang namanya ujian iku derajat pangkat ujian, garwa ujian, rezeki ujian, anak ujian, susah sedih kabeh ujiane Gusti. Namanya pohon berdiri semakin rindang daunnya, semakin tinggi pohonnya, semakin kencang angin meniup. Resiko dadi wit. Tapi nek dadi wit ora kersa ketiup angin aja dadi wit dadi suket mawon. Tapi resikonya dadi suket gede, harus gelem ditak-ditak manungsa. Ditak manungsa sing mandan kaya wis langgar ditak kebo. Wis mandan pantes langgar ditak kebo karo diuyuhi. Nista banget kalau dadi suket. Arane manusia ya harus mau kena ujian. Kenapa Allah uji? Enggak. Kita diuji kali Gusti dicek kualitas imannya jroning sepira, kualitas ibadahnya istiqomah sepira. Maka janji Allah, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Sing gelem takwa kali Gusti ya bakal paring dalan. Maka ternyata si jere manusia ya kena ujian. Mulane sedurunge diuji kon pada sekolah dhisik. Sekolahnya apa? Sholat 5 waktu, puasa Ramadan, lakoni amalan sunnah. Pengajian hari ini namanya sekolah. Nek sekolah perilakunya apik, boleh garap ujian bisa. Ujiannya apa? Ya susah ya seneng. Niku ujian saking ngarsane Gusti. Nek sekolah perilakunya apik, ujiannya bisa garap berarti lulus, nilainya apik kalau rumah. Tapi anak apa? Sholat babar protas, pengajian ora doyan. Lah barang kena musibah kok gak ngomong, ya Allah, aku lagi diuji apa ya? Siapa sih nguji? Oh sekolah be ora ujian ye. Kegeren. Wong sing ujian kan sing sekolah. Sing ujian niku ya sing beriman. Sing diuji niku ya wong sing sholat. Oh sholat babar protas, kena musibah jarane ujian mimpi. Sekolah mereka kini sing sholat ora ketinggalan ibadah temenan kena musibah jenenge ujian. Tapi sing ora pernah sholat ora pernah ibadah kok kena musibah jenenge azab. Azab namanya. Tapi anak sholat babar protas, pengacara doyan pelit berdidil tapi sehat terus. Orang tahu meriang, orang pernah sholat tapi sugih. Namanya istidraj. Napa? Istidraj niku sehat badan dunia nyilakani. Orang pernah sholat tapi sehat, orang pernah sedekah tapi sugih. Si melarat mikir, iya ya, nyam dina sholat ini melarat baik. Lah kayak orang sholat tapi sugih, apa nyontek orang sholat ya? Ini wong imane tipis. Maka ternyata Siti karepaken kan ya sehat badane, ya ayu bentuke, gagah rupane, ya ahli ibadah, sugih, sanang sedekah. Niku ya berarti luar biasa. Ujiannya gitu tentu bukan sekedar ujian, tapi begitu istimewa. Manungsa sing bisa selamat dunia akhiratnya. Sing penting maning aja dadi wong nomor 4. Sinten wong nomor 4? Sing paling cilaka mencrit. Sakliyun fit dunya wa sakliyun fil akhirah. Sengsara nang dunyane, cilaka akhirate, naudzubillahi min. Yang ngapurane lagi sing ayu, sing gagah, sing sugih, sing ndek pangkat jabatan be tetep wajib nglakoni salat. Lah ana wong melarat ora gelem salat. Rai tem. Enggak tahu diri. Namanya enggak tahu diri. Lagi sing ayu, sing gagah, sing sugih, masih wong meriang, tapi si sadar bahwa tetap wajib nglakoni salat. Ana wong ala
ora gelem sholat. Jenenge ala nyolok mata. Islam niku bukan agama untuk mempersulit. Lagi sholat jamaah, ibunya nembe rong rakaat, lagi derek imame, ternyata anak nangis gedros, gontal-gontal guling-guling jaluk digendong, uli sholat yang gendong putrane. Begitu bijaksana Islam. Bukan agama untuk mempersulit, tapi agama untuk mempermudah menggapai ridhone Gusti. Sholat karo ngadeg wis ora kuat, uli sholat karo lenggah wis ora kuasa, monggo sholatlah karo turon, karo gerakane tangan wis ora mampu bergerak, mangga sholatnya nganggo isyarah kedipi mata, niat kedip, takbir kedip, ruku kedip wis ora sanggup, tapi hati jantung masih berdetak, otak masih sadar, sholatlah nang jero ati wis ora kuasa, berarti kari di icola beras. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal saudara Bapak jam 8 pagi. Bapak Ibu monggo sami memberikan penghormatan terakhir dan sambil ngicol nabras. Mulai kita diajak di minimal Al-Qur'an diwaca, dihayati, diamalkan kehidupan sehari-hari insya. Bu, ibu agamanya apa? Islam. Di rumah punya Quran apa enggak? Punya. Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Dibaca apa enggak? Insya. Satu hari satu juz kuat? Belum kuat. Berarti satu hari 5 lembar sanggup? Insya. Di manage habis zuhur selembar, bar ngasar selembar, bar maghrib selembar, berarti sampai subuh 5 lembar kan lumayan. Lah mumpuni aku maca Quran isin mumpuni. Maca Quran kene ngisin iya ngasih belajaran. Jarene anggar maca Quran makhraj ora bener, jare maknane beda. Alasan khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Sebagus-bagusnya manusia gelem belajar maca Quran, belajar ngamalaken insya. Langgar maca Qur'ane grodol-gradul ora apa-apa. Jangan salah wong belajar maca Quran tetep uli pahala. Si maca Qur'ane grodol-gradul pahalane kali, grodole siji gradule siji, grodol-gradul pahalane kali. Lumayan. Monggo lah kita tiang Islam apa mani wong nadiin, sekali-kali kenal ke karo Mbak Gus Dur begitu. Ayo adre ditutup lampene obah. Wala Nabi Muhammad. Campitan Bu. Jam sekawan badhe dilanjut napa mboten? Mriki nek kancing sikakan jam 5 sore. Nek ngantos dugi jam 5 sore ibune sanggup. Bapake kuat. Bapake kuat ibune sanggup ora mudun-mudun. Nek pengajian maksudnya aja salah paham. Dan saya sangat niki jujur dari sempat istirahat ngaso wis rong dina urung bali omah. Nggih Bu, kawit dinten Jumat niku mlayu-mlayu ngantos dugi Cirebon Indramayu. Dalem rasa niku campur. Lalu nambah pantas orang bojo-bojo. Kawit kapan jenengan dadi panitia surga? Dodokon ngatur jodone nyong barang. Kamu tanana wong ngomong kayak gitu. Mumpuni jan kayane kowe ora payu-payu bisane kan langkah wong lanang padha wani karo kono. Maksudnya kowe keprimen? Iya, arep ngepet kowe wedi mumpuni. Dapat diri nang apa ki nyok mikir ya. Kayane kowe ora oleh mungkin bojone kiai. Bisane masa tukang ceramah ngajine bojone karo tukang ceramah. Nek tukang ceramah bojone karo tukang ceramah, engko dina-dina rebutan mik mumpuni.
Percawa pun jenengan ada salah wingi ana tanggane nyong. Sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo, nyatane sing wadon mau temani. Di masalah temen. Ya lagi dinikmati gone tadi mumpuni alhamdulillah. Memang niki mangke niki lon wis saking Wanareja. Saking Wanareja kula pindah wonten mriki. Saking mriki kula tesi pindah malih teng Kecamatan Pangandaran, Jawa Barat. Sakit saking mriki alhamdulillah karena memang ya begitulah kula tiap dinten kene ngaos. Lagi menikmati gone tadi mumpuni. Nyatane kula kali Pak Lurah beda. Pak Lurah sambutan suwe kon cepat-cepat mudhun. Nek nglakon sing suwe, bedane karo lurahe. Alhamdulillah niki jenengan semangat walaupun kepanasan nggih tetap semangat. Bapak-bapak ngisawit gandul barang ya Allah. Panggaro gandul kepingin jangan. Kula pelanganane niku setunggal jangan gandul diracang sing lembut. Terus mangke dicampur karo nek ora kecombrang sing mandanan lengane. Ya Allah, Jan. Encok banget ya aku. Bisa tanduk pintel lho ket kok jempur gandul kok ping ngrajang bae rasane. Ya wis jam 4. Mangke niki minggat jam 2 lebih 20 menit dan niki wis jam 4 tapi terus ya wis sore. Jadi terus bukan amplopku dikurangi. Mangke niki bulan tuh ngamar kula Bu. Untuk ngamar kon dadi putrane. Mama ngaji ngesuk ya rojak. Jebule rojak kados sampun penuh guru-guru lurah. Tapi nggih tetep mangke ditelepon mawon monggo panitiane nggih kula namanya Pak Sarno kesasar nang kono. Namanya Sarno tapi niku sing ngatur jadwal kula. Mobil wonten sing kosong wekdal ataupun kadang kan wonten tiyang gagalaken Bu. Kadang seperti ini, arep acara khitanan. Ternyata kok putane dilalah merian nyundur. Nah niku kan kosong. Nah kosong ini kok sakit kadang diisi. Tapi dia tergantung daerah dan daerah pundi. Monggo mbok pilih jodoh kali masyarakat Tegal Sari mriki. Monggo tetep ditelepon ya Pak Lurah undang mumpuni niku ora berubah pikiran. Masih pernah tak krungu nang panggung berubah pikiran daerah undang mumpuni. Barang ngajeng para mumpuni terus bedamane kan aku juga khawatir. Hari ini luar biasa jamaah kita dari keluarga besar Jamiah Al Barokah, Jamiah Miftahul Jannah, Majelis Taklim Al Amin, Majelis Taklim Ainul Huda, luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu kita luar biasa sudah berkami. Buatan kesupen gone pengajian yo awe karo anak yatim piatu, mugi-mugi saged istiqomah anggenipun ibadah. Kita semua tasatipun tetapaken islami, ditetapaken imane, ditambahi ihsane, kabeh sehat panjang yuswa, usaha ingkang manfaat ingkang barokah, dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah, keluarga ingkang ahlul jannah, ditabiakan dari segala musibah, dijauhkan dari segala macam fitnah, pungkasan kesan husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Wonten beberapa waktu malih kula nyuwun gangsal menit malih Ibu nggih. Ampun kondur ampun cekar rumin kanthi hikmat kita nderek mengaminkan doa ingkang samangke dipun imami kaliyan Rama Kyai. Jane kula pun cilik wis ngapalaken doa untuk mimpin jamaah pengajian. Tapi setiap kula badhe mimpin sepindah malih kula boten angsal izin saking Kyai kula amargi rasa tidak santun kula seorang bocah nom kok ana sing sepuh maka kula nyuwun ngalap barokah doa ingkang samangke dipun imulkan Rama Kyai saestu nyuwun jadah barokah doa saking ulama wonten ing Kata Tegal Sari kula nyuwun barokah jadah doa saking para kyai kita saking kelas saestu sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon bimbingan ugi mohon didikan usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian potoke. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.